Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para pamirsa. Dinten Senin setunggal Oktober kapanggih malih kalih kula Priscilia Nisa Saputri wonten acara Breaking News. Kecelakaan sing nyebabake nyawane pesepeda motor ilang wonten ing Desa Tangkilsari, Kecamatan Tanjinan, Kabupaten Malang. Wong lanang tiwas sakwise tiba lan nabrak aspal sing nyebabaken getihen saka sirah. Kecelakaan apes kasebut dumadi ing dina Selasa setunggal Oktober 2024 jam 09.00 WIB esuk iki. Korban kasebut dikenal berinisial A, warga Jatisari, Kecamatan Tanjinan, Kabupaten Malang. Kapolres Lantas Polres Malang, Ibda Joko Taruna ngandhapake saka hasil penyidikan TKP. Kecelakaan kasebut diwiwiti nalika korban numpak sepeda motor Honda Beat. Korban nyopir saka arah wetan menyang kulon. Tekan TKP saka arah ngalawan teka mobil Avanza sing digembodaken berinisial S. Sing dicurigai rem ora bisa. Sopir sing uga warga Tanjinan, Kabupaten Malang, nyopir kanthi kecepatan sedang. Teng mriki sampun wonten saksi kejadian perkara. Di sini dengan Bapak Fajar. Ya, Selamat siang, Bapak Fajar. Oleh nyeritakna kejadian. Ana motor sang ana ya. Terusan ana mobil sang arah ngana mobil kuwi ponen banter. Nah, motor sang ya banter. Sange motor sang ana ora teng apa ya jenenge ya. Ngendalikna kecepatane lho. Mobilnya ya no, jare sih mobilnya ora weruh. Mobilnya iki tabrakan dor. Akibatnya, pengendara motor utawa korbane dibuang rada adoh nganti dialirakaken menyang rumah sakit paling cedhak. Nanging amarga kelangan getih akeh korban tewas.